di mana kita? Kita di tempatnya Mbak Titi. Jret. Ngono main Mbak Titi, guys. Sing mantu biyen. Aku nggo anggur tok. Gak nggo apa-apa. Begini ceritanya. Tuh nek sakit sama. Ini nek iwake. Jret. Yo teko-teko wis mangan. Ndi to tuan rumah iki? Kok enek tahu. Iki platene. Wah lawonan to kita. Angge rawon kok. Lah iki tuan rumah jret. Jret. Piye to ki? Wong kok ayu men. Gak apa-apa, penting cantik. Arepe apa ta, Mbak? Maem. Duh, kok ewo maem. Lah piye to? Kae makan. Makan. Menune apa? Sambal terong. Sambal terong. Lah nek olah-olah dek pengen ndi? Nek olah-olah dek pengen oh jangan anu Jangan tempe. bobor. Ora. Jangan pedes. Cereng. Awes entek. Tapi ireng. Ya ta kok iso. Gak enek ireng ya coklat. Iki ora apa-apa saeneke rasa golek-golek. Tamu koyo tamu kondi ae kok iso. Halo Mak. Ya Allah, iki platene tak sepile sitak-sitak. Lah iki kalau tukang masak wadah. Yo, tenan. Ra umum. Iya. Jret. Ki arepe woe-woe geden. Bisane barang rene kalau. Ya mang ya. Oke. Nagake wong loro iki tengah-tengah Ning gone sawino. Nah, Yo, jret. Iki sing bagian perawonan, Mae. Bagian kecil-kecil. Oke. Halo, Mae. Yo, perhatian tibake kok akeh men to. Nggih. Halo, Mak. Ya Allah. Yo, Bang ayu-ayu kabeh ki lho. Kae bagian pertempe tempean. sing digawe wong loro. Loro. Sing digawe loro ki tengah-tengah ning omahe Samino. Ya iso. Yo tahun sik. Lho, berarti lamun ning kene yo terus sing digawe wong loro. Lah nek digawe wong loro ki kudune iki yo ning kene, nang tengah-tengah. Yo jeret kok. Nanti omahe kan yo Samino. Pemain di toko iso tengah-tengah ki. Nah, Samino omahe yo bangun sari yo tengah-tengah, kubu ngetan tedak. Iya. Kene nang gone kono tedak. Iya. Iki kok ya putri obong-obong ae. Ini Mbak Titik lho. Mbak Titik duwe bisnis perkalian. Tak delok kali, guys. Iki lho, jirine kali niki mau dibikin proyek karo Mbak Titik. Dek duwe proyek kali. Amba lho, Mbake. Oh, amba ya. Inilah guys jembatan baru dari rumahnya Mbak Titik. Tuh kelihatan dari sini. Begitu. Ini jembatannya guys, jembatan baru. Oke. Ini belum diresmikan guys jembatan. Ini belakang rumahnya Mbak Titik, jembatan baru dari arah Sumbersari ke Kelumutan. Tapi ini sudah Kelumutan guys. Oke. Begitulah.
jreng. Mepet kali besar. Ikan koi ini hilang kabeh ning ndi parane iki? Heeh. Kok karek sithik? Gue paling lali banyune kok makane. Oh enek buluse guys, bulus. Bulus. Yo. Bocah wis anu, wis netet jeruk sih. Kungo lah. Apa ya? Jadi ini apa untuk kita sih jangan itu. Kilo mantene guys. Besok mau mandi besar. Gak oleh mbok ko anu. Orang lain yang tentang itu. Anu ki pita kok golek gawean ki. Lah timbang ngocaki jeruk ya, karwan sing kentang berguna. Oh, kentangnya lagi teko kalau mbak. Iki melatin para mangan tok. Aduh deh. Sukses buat besok kakak. Sampai pelaminan. Aku mau ngomongin bawah yuk. Oh iya teh. Kenapa? Tepung sosis. Yuk. Ya ini tikus sosis. Gak tahu melatin. Masa dicongkeng anu le, serundeng. Nah, rada di ngene dadi ketok dawa. Kuwi gede nada asline yo an. Makan iku. Aku tuh ngomong gede nada. Nah, ngono kan ketok akeh, to pinter no lho nek rewang yo. Ngencang panganan. Lah iso. Urung rewang wis madang. Wis bar madang kesel ngantuk gak gelem. Pemiris-iris kentang mo. Dibleki serundeng. Terus yo wong desa ki ngene iki kayak sibuk. Sibuk sekali. Dadi wingko 100. Sudah loro vlog guys wong. Itu kok kudu rata. Harus menjadikan ini 100. 100 lu dilongin lah. Yo rambut yo sing gak bagian yo rasah lancang long-long. Buat kilo guys entak. Tak tok ting. Hitung jadi berapa ini? Sudah. Yo mong 90 kok pas kok. Sik ngengkel. Sayangku ya Allah. Sayangku ya Allah. Tiba-tiba dia datang. Piye yang kabare? Salaman sik. Salaman sik. Ya sayang. Piye to? Jembok. Oke sama si Gemo iki ya awake jan.
Saku wedi kan ya gede para ya manoke. Ya, jan. Piye to kok pitik apa mbok gusah. Yo wong rene lho yo. Wong nyapa ki rene ki. Hah? Lah ke sayangku lho sing cilik ke. Sret pokoknya sayang Mbak. Sayang Budi teko. Nek bondole sing guri senengane iki. Ya Mbak, senengamu sing guri kok rupane kaya sibutmu Mbak. Ah. Lah entah lho, persis sibutmu lho. Lho. Ini lho Mas. Kenalan sih Mbok salaman sih. Nah, salaman sih. Yuk, salaman. Gak oleh gak salaman nih Kak. Iya. Ya tak padha ora Mbak? Ya seret tes. Kelenggo serep kok Mbak. Tuton. Aja guling kok wis gak usah kok tangkate. Ini apa nang YouTube? Heeh. Tutor ngoncaki jeruk ki ngene iki lho guys, ora dietet-etet ngene iki. Yo ngene iki jenenge mladen tenan nek tutore ngene iki pinter lho, pinter. Mesti gendakane bakul jeruk mbiyen ki. Jereng. Aja ngalahne iki pokoke. Bakul sembarang kalir ya kudu duwe nomor. Kan dikol ya jadi nomor. Ayu. Mas? Mas. Kila. Kan dikol ya jadi nomor. Ya sing kuwi kan mirip ta. Nomor fotogel apa? Hah? Sing gembala kan mirip paugah to, Kak. Ini enak lho. Yo, pinter tenan. Kok iso Mbak Titi kan dia dalil aku yang ngene ya. Yo. Iki lho Mbak Titi. Carane itu begini ngoncak iki lho. Pinter tenan terah gendakane bakul jeruk. Jangan dia tercikum kae, terjadi kultur pikiran kae. Yo, jereng. Yes, ki pinter. Tutor ngoncaki jeruk keprok. Jeruk Bali. Carane ngono kuwi. Ora usah niteti separuh ngoncaki semangka apa pi. Iso ya. Ngono wis dadi wis metu lho iso. Dadi lho. Begitu. Guys. Loh, Mbak Doli we kon goreng iwak ki lho gak enek sing goreng. Darene cus. Ki lho kok iso kentang barang ki rung diwalik ki lho. Yo ngalah. Yo ngalah ditinggal riwari-riwi king kolak yo piye ta lek. Nah, iya. Belum goreng kentang. Terus ngono bumbu. Piye guys. Ya. Iki bumbune. Sambel goreng kentang. Kayak tuan rumah goreng iwak dhewe. Pirang kental. Iya jajal rasa. Ini kurang sak serengan wis mateng. Di kegaringan para. Ini kurang garing berarti. Sereng. Yang goreng iwak. Ditunggu iwak engko colong kucing soal lawangnya buka kabeh kalau iki lho. Para jeret leng rasanya kayak. Iya.
Pak Oga. Anune bengi soalé. Ampune ning lampu. Kurang padang kok sayang. Ya, seret. Seret. Rene tombok semangat ono, karo ngenekno lho, seret. Seret ngono. Ngelak semangat dek. Wong telu kok angkel-angkelan eno jan. Bareng-bareng Bu kalau tidur Bu. Waktunya masak rawon guys. Lu wis dicemplung nih. Wis dicemplung nih rawon. Lho, yo sing di omah sing ngicipi kok iso. Lho, piye to gak wedi aku. Sing di omah ku sirian. Sirian. Lah iya. Beli cipana beli. Lho, piye to isone mangan? Jereng ki lho, jereng guys. Wis kopal. Rawon. Dagingnya sudah ready. Ini kokinya guys. Kokinya dari Saradan pokoknya. Sukoharjo, Saradan. Madiun. Mangga, diincep mangga. Kokinya. Rasanya gimana rasanya? Mantap. Jos. Arek madang. Oke. Wis mobile. Jret. Gesek kalau kono. Proses, guys. Proses. Dilanjut proses di depan, belakang, depan, yuk. Miring karo gletak teko apa ora nggone jinggo. Kedangan wetenge ya. Ya, Ma. Nek Budi teko disilakne pupune ngono teko Budi. Anake swinggan lho Mbok ki. Pak anu ki. Kurang masuk ke bos. Kurang ulun saiki lho, masa kan opo. Ganti lonca indah. Iki apa iki? Wijan asem. Oh, beda. Wijan asem. Jakarta. Lonca indah pinggir lawo sego rawon ko. Rawane mateng wis guys. Jret. Wis ndi mangga? Belum. Iya deh. Mau tinggal kurang tadi aja. Yang aja jajal dulu. Iya. Ya, porsimu sak pira? Yo kok eran. Kok tak ngembel cacah. Kuwi pening mbok dhewe to yo. Pening mbok dhewe wedok nang. Ya sing Maaf dong, tak ngembel ya, Le. Karo rawon ya? Kulo ndok e. Yang kilo, mamam. Endok payam.
Yo kucingmu kerah itu yo. Nggih, mengke kula ngate. Awan. Saya Indokes. Tapi Indokes ya. Dang. Sampean sing kurang dhuwur. Wes pas. Iki tau mangan anu budane Resa apa? Kung. Suwiken lho Rek. Kung. Arep dijunke Mas Podo. Pokoke bolen ki isine kandel ngono enak. Enak coklatnya mare. Ndak mamse wong. Ayo Bang. Dah, mamse. Mamse kok tak warai carane. Ndak maem kok diwarai bose. Gak ndang maem pokoke sing keri mame dipangan mbok Doli. Ayo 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 merapat merapat merapat. Merapat merapat. Ndak mantap Mbak Ti. Kok duk nih Mbak Li. Yo duduk kuwi sambele. Ki lho. Ben dicupukne sik sambele. Iki platen burine iki, guys. Iki ngladeni bojone. Yo seret. Pak Ogah KW 2. Jreng. Kilo. Lati-lati guys, dek guys. Dek lati-lati. Yo jan cekepe guys, seret pokoke. Ala banget guys. Ya mubeng ae. Letra dheke kasing ngono. Kok sigari Mbak. Gum. Sik to. Tak sigarane sik. Apa gelem balungan iki. Sambele gum mbok jupukno Mbak Dik. Kiri. Iya. Wis leku tak. Wes pas. Iki jenenge nyegari ndak. Ndak sapa iki? Nyegari nowo. Iki sing duwe omah ki kadang-kadang wis kemrucuk. Adus urung. Kabeh ya 200, Mbak. Jebur-jeburnya ki adus to Wes lho. adus. Lah iya, Lah iya. wong dikeroki njaluk kerokan wi mau arepan. Yo ngetokne semangka barang kelewonge. Ora jeret iki. Ya ra umum. Ya. Jereng. Ndok iki kerupuke korono. Segone mbok ndi segone? Iki tak dudune. Ndi ta segone? Iki lho. Ayo yang jinggo. Dilateni Jinggo. Jret. Ribut. Ya yang, tulang piye yang? Ndak maem kok angel mento yang wik yang jinggo. Yang. Yang jinggo. Ngerti? Kon mangan kok angele rerang. Ben lemu iki ya an. Nek gak pengen kan kaya kancamu ki lemu ki. Masa gak iso? Oh berarti we kurang suson.
Loh, malah dia disedot malah. Yo telepon pacar gak leret. Putri lati-lati. Di lateni to Mbak bojone Mbak. Ditulang bojone. Kilo. Ndak Ibu sayang. Ndak Ibu sayang. Ki segone ayo. Ya udah sayang. Pes. Gantengnya saya. Semangat sayangku. Dan satset wes. Loh, ya madang mlebu syuting yo Cret. Sing oke ben wareg ya. Iya. Ayo ayang putih sing oke diwareki bendang lemu. Masuk sing lemu jinggo tok ae. Sering pokoke. Dokmu sayang. Pun kurang nendoke gara susu manuk eta. Guys, ini adalah kloter terakhir pengincipan rawon. Ada telur, ada daging rawon, ada semangka, ada kerupuk. Mbok Doli gak mau makan rawon. Iya, iya. Iya, sesuk dinteni sik. Cret. Oke guys, kita incip-incip. Buka kamu kayak bawang. Iki nek. Mantap. Ayo, terima kasih yang sudah menonton.